Tembung ilir-ilir iku tegese tangi. Ilir iku dudu mung tangi saka turu jasad, nanging tangi saka turune roh. Roh manungsa kerep kasandung ing petenging nafsu padange jagat, kepincut marang donya kang mung sawang sinawang. Ilir-ilir iku ramung tembang nanging dawuh alus saka alam gaib supaya jiwa eling marang asal usule saka Allah lan bakal bali marang Allah. Minallahi wa ilaihi rajiun. Tandure wis sumilir. Tandur iku wiji rasa ilahi kang ditandur ing jero ati. Nalika angin hidayah wis sumilir, wiji mau wiwit obah, ngrasakake panggilan. Iki tandha yen ati wis kabuka, wis kena sentuhan nafahatul kudus, hembusan suci saka Gusti. Tak ijo raya-raya, ijo iku warna urip lan ora garing maneh. Wong kang wis krasa iki ora gampang kagodha donya, amarga rasa sejati wis ketemu. Tak sengguh temanten anyar. Temanten anyar iku pralambang manunggaling rasa kawula lan Gusti. Nalika ati wis resik, roh krasa disambut kaya penganten nembe sowan marang sing ditresnani. Iki rasa mahabbah, katresnan sejati marang Allah kang ora bisa diucapake mung bisa dirasakake. Cah angon, cah angon. Cah angon iku awak kasar sing dadi pangon roh. Yen awak ora bisa ngendhaleni hawa nepsu, roh bakal kesasar. Mula manungsa kudu eling yen jasad iku mung titipan. Sing kudu digunakake kanggo ngladeni laku suci. Penekno blimbing kuwi. Blimbing iku pralambang 5 lawang batin. Yen lawang-lawang kuwi bisa dijaga, roh ora gampang kecemplung dosa. 5 sudut iku uga lambang salat 5 wektu, kang dadi tangga ruhani kangge munggah tumuju hadirat Gusti. Mi'rajul mukminin. Lunyu-lunyu penekno. Laku sejati mesti lunyu, amarga kudu ngliwati ego lan karep pribadi. Akeh sing kepleset nanging sing bisa ngliwati bakal krasa cedhak karo kasunyatan. Kanthi laku sabar lan istiqomah. Kanggo mbasuh dodot ira. Dodot iku selubung ego. Yen dodot reget, roh ora bisa sumunar. Mbasuh dodot iku taubat batin, taubatan nasuha, ngresiki ati saka drengki, gumedhe lan rasa duweni. Dodot ira-ira kumitir bedah ing pinggir. Iki tandha ego wis lawas lan akeh cacate. Yen ora nggal didandani, roh bakal saya adoh saka asal usule. Mula wong sing eling kudu wani bedah batin, ngresiki sing peteng, sanadyan lara, dandamana jlumatana. Dandamana iku laku nyawiji, nglumpukake rasa, cipta lan karsa supaya bali dadi siji. Iki laku nyiapake roh kanggo sowan lika Allah nalika tabir wis kabuka lan ora ana maneh pepisahan. Kanggo seba mengko sore. Sore iku pralambang pungkasaning perjalanan. Nalika srengenge urip wis condong, roh bakal ditimbali. Sing wis siap ora wedi, sing durung siap mung kebak sesal. Mumpung padang rembulane. Rembulan iku cahya batin. Ora padang kaya srengenge, nanging cukup kanggo nuntun ing peteng. Iki lambang ilmu laduni. Kang mung kaparingake marang ati sing suci. Mumpung jembar kalangane. Kalangan jembar iku wektu lan ruang batin sing isih kabuka. Yen wektu wis nutup, lawang bakal kunci dhewe. Ya suraka surak hiya, iki surak batin dudu swara lisan. Bungah amarga roh wis bali marang asal usule. Bungah amarga wis ngerti sapa sejatine awake dhewe. Iki rasa syukur sejati, alhamdulillah ala kulli hal. Panutup kasunyatan ilir-ilir iku peta rahasia perjalanan roh. Sapa sing mung nyanyi bakal krungu swarane, nanging sapa sing lakoni bakal ngerti maknane. Yen ati wis tangi, kabeh urip dadi zikir, saben polah dadi ibadah, lan saben ambegan dadi sujud fi hudurillah da'a iman. Ngono wae, Ngger, pawedare mbae babagan ilir-ilir karya agung Kanjeng Sunan Kalijaga, muga ana faedahe kanggo awakmu kabeh.